Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal sahur. Amargi saking berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan medalipun satawi sampun tabunika. Alhamdulillah hadir kita pada Ramadan tahun ini sampun menuju siap dinten kabeh kalih. Mugi-mugi hadir kita pada Ramadan amal pada Ramadan kita sedaya diberkati Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wadal imsak dinten kabeh kalih siap sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Sahur, sahur, sahur. Sebidah malih ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah syam Ramadan lan ingkang dereng sahur, kula aturi sumangga enggal sahur. Amargi saking berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan medalipun satawi sampun tabunika. Alhamdulillah hakim kita bersama tahun ini sampun menuju siap dinten kabeh kalih. Mugi-mugi hakim kita bersama